Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Allah wong iku iso halul muskilat, iso ngudari problemnya namung nyuwun teng Allah Ta'ala. Isoe niate ngono. Mok kampanye barokatut doa, kampanye ad-doa silahul mukmin. Ya apik. Kedua niati ngilangi perdukunan sing ning Gunung Kawi, ning Gunung Bromo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tak terang meneng. Quran itu kan maknanya bacaan. Ya karena dibaca. Kemudian ada Hamim misalnya wal kitabil mubin. Quran juga disebut kitab karena melibatkan tulisan. Wah? Kitab itu dari kata apa? Kata bayak tubuh kitaban, melibatkan tulisan. Tapi wong alim alama sing ora hafal Quran lah itu di hatinya itu ada makna Al-Quran yang tertanam. Misalnya kula wong alim, misalnya gak hafal Quran. Aku ngerti calanang iki ora oleh rabi mbek Sri, mergo Sri iki budene. Calanang iki ora oleh rabi mbek Pariem, mergo Pariem iku dulure abahe. Karena cara Arab iku ana dulure bapak, ana dulure ibu. Iku luweh maca Quran timbang kowe sing maca Quran. Karena ini itu penjaga konstitusi hukmul Quran. Iki juga disebut ahlul Quran. Ya tak balen neh ana Zaid. Terus cerita teng kula, Gus kula badhe rabi Sri, wonge ayu gelem kula. Lah Sri pernah napa? Niku budhe kula, niku bulik kula. Saya harus baca secara hukum. Iku rasah karena iku bulikmu, iku budhemu. Kalau itu hakikatnya ya ahli Quran karena saat itu saya mengimplementasikan furimat alaikum ummahatukum sampai wa ammatukum wa khalatukum. Lagi sing Indonesia salah kaprah, karena wong alim sing rapal Quran nyongkone gak ahli Quran, sing iso ngimplementasikno hukum Quran wong alim senajan ora hafal Quran. Lagi jenenge Quran tatbiki, Quran sing diaplikasikno ning hukum-hukum keseharian. Paham ya? Misalnya kue jadi mudin ning desa, anak ampe salat, cung wudu sik cung. Kue ya Qur'ani saat itu. Mergo kowe syaraté salat iku kudu wudu. Iku ya dawuhe Allah Ta'ala. Mulane ketika perang dhisik Ibnu Abbas bahkan Kanjeng Nabi piyambak nak ngundang sahabat kabeh ya ahlal Qur'an, ya ahla suratil Baqarah. Mergo nganti perang lawan wong kafir ya berdasar wajah itu piyambak. Iku ya Quran. Nah Quran sing jenis iki iku mlebune ayat bal huwa ayatum bayyinat fi suduril ladzina utul ilm. Jadi Quran itu macam-macam. Wis telu kan? Wis pinter kan wis telu. Terus keempat ben menisan pinter. Jadi nak tak wari papat, nak pinter banget, nak lali ya goblok banget. Itu wari papat. Terus keempat itu mushaf. Ketika mushaf dicetak era Sayyidina Utsman dan hanya nyetak loh ya, semua materinya dari Rasulullah yang dijamu dikumpulkan Abu Bakar, kemudian disimpan Umar di Baiti Hafsah, kemudian dijamu era Sayyidina Utsman, ya, niku diarani mushaf. Kenapa dinamai mushaf? Karena diantara sifatnya Kanjeng Nabi, ya Kanjeng Nabi piyambak niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niku disifati sumben niku ning kitab-kitab riyen, kitab-kitab Taurat Injil ana pembaca nggih, ana napa pembaca. Jadi disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Ya balenin ya. Di antara sifatnya Nabi itu orang kafir, di antara sifatnya Nabi, wong kafir itu tidak tercerabut dari akar kekafiran sampai hatta ta'tiyahumul bayyinah. Jadi logika kekafiran itu tidak bisa dicabut, misalnya wong nyembah berhala, nyembah Lata, Hubal, atau menuhankan makhluk. Logika itu ora iso dicabut kecuali ono penjelasan detail. Bayyinah itu penjelasan apa? Sopo penjelas detail itu? Rasulun minallah
yatlu suhufan mutahharah. Lah iki sing kata mushaf dari kata rasulun minallah yatlu suhufan. Nah, ada kata suhufan. Mulai ketika Quran dadi mushaf iku wong terus tambah iman. Bahkan wong kafir akeh sing iman. Iku sifatnya Nabi nanti diantaranya kitab sucinya tuh termushafkan apa? Jadi kabeh ku ono barokah. Mane Allah gawe mushaf iku nunjukno nak sadaqallahul azim pancen di antara sifat agama Islam iki gadah mushaf yo napa yaslu suhufan mutahharah. Berarti ono piro? Ya jajal Quran dibaca wal kitab karena ditulis terus tidak apal tidak ditulis tapi dia ngerti hukumnya Allah Ta'ala sing nggone Quran. Iku wong alim. Iku misalnya mau kita ngaplikasikan ojo sampai wong rabi ibuke. Mergo kita baca hurrimat alaikum ummahatukum. Aja sampe wong rabi anake wedok dhewe wa banatukum. Aja sampe wong rabi dulure dhewe wa akhwatukum. Jenis fikih ngene iku ora iso mbok sosialisasi kowe sering semaan ora iso. Tapi sing sering mulang fikih. Paham ya? Kowe ora iso sosialisasi hukum ngene amen gawe mukaddaman gawe semaan ndak bisa. Sing iso sosialisasi wong sing yatakallamu bil fikih, selalu mengulang-ulang hukum napa? Nanti kita ya matur nuwun mbek guru-guru fikih sing ning desa-desa karena itu terus ngatar wudu ngene cung ra isih pancen Qur'ane vaksil wuju haku. Bar kedua tanganem cung ilal marofik nganti tok sikut. Iku ya Qur'ani. Lah Qur'an sing ngene iki jenise bal huwa ayatum bayyinat fi suduril ladzina utul ilm. Terus terakhir Quran sing dimushafkan. Napa Quran sing disebut rasulun minallah yaslu suhufan mutahharah. Ane wong ora usah fanatik nemen-nemen. Yes pokoke hukume Allah ku lakoni. Umpama ora ana ahli fikih, terus piye carane haji? Misale kowe mau haji apal Quran tok ora ro fikih, terus kowe piye? Arafah wajib ta ora? Terus Arafah ngerti. Tapi wong fikih sing ora apal Quran ngerti summa afidu min haitsu afadun. Sing maksude Arafah misalnya. Waskuruha fi ayyamin ma'dudat maksudnya itu ayyamut tasyrik. Faman ta'ajjala fi yaumaini maksudnya nafar awal. Wa man ta'akhkhara maksudnya nafar sani. Jadi sing hafal Quran itu ahli Quran dari segi lafaz karena dia hafal lafaznya. Napa? Hafal apa? Sing ahli fikih hafal dia juga ahli Quran dari segi al-ahkam. Dari segi apa? Al-ahkam. Dan semuanya saling membantu, saling melengkapi kanggo ngawal Islam iki. Iki rasa fanatik kowe hafal Quran terus anggere semaan ngrasa wong paling gawa Quran ya ora usah ngono. Ke ahli fikih ya ora usah ngrasa paling gawa Quran. Misale lafate ra dihafal kowe angen-angen lafat apa ora hafal lafate. Lah nek sing koyo kowe ngene ya ora hafal ya ora paham wis pokoke malah penak. Penak iku maksude iku wis ra mikir, nek ra iso takok. Nak cocok kiai ini ya takon orang ngrasani wis ngerti-ngerti mlebu neraka. Ya ben sampean ngerti ya. Jadi Quran itu ada 4 tadi. Ada Quran karena dibaca. Mulane salat kudu maca Quran. Ada Quran yang memang melibatkan tulisan disebut wal kitabil mubin karena ada maktub memang ditulis. Ada Quran yang sebagai implementasi keinginan Islam. Kepinginnya Islam wong ra rabi mahromi. Berarti kita ada rabi sing diharamno Quran hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Terus ana haram meneh mergo musyaharah yaiku mertuamu. Iku disebut wa ummahatu nisaikum. Ana haram meneh mergo rodok wa ummahatukum allati ardhanakum. Terus ana haram terakhir ora ana illatul haram tapi lagi bojone wong iku ya ora oleh. Dadi bojone wong iku kan ya dulurmu ora, mertuamu ora, rodokmu ora, tapi lagi bojone wong. Lagi iku mergo nek kowe arep-arep kadang-kadang itu maksudnya lagi. Sora ning truk-truk iku ya diarep-arep apa jandane iku. Lah iku mlebu ayat wal muhsanatu minan nisa, enggak ada unsur yang menjadikan haram tapi sedang milik orang. Ya sedang mbok selamane ra roh, tapi kan iki kan omongane wong berharap iku ngredakseknone kan sedang. Iku omongane wong berharap. Lah iku
Maksudku kula ngeten ben iki siji Muharram disekseni pangeran tenan. Kowe ben ngerti ben ngregani wong fikih. Coba peke hafal Quran nanya terus gak ngregani wong fikih. Wong fikih piye-piye iku sing nerangno aturan-aturan iki. Lho santri kula tak wajar mau ngapal mabadi fikih. Wis ora iso maca lah sing bagian ra bakat ngalim sing penting hafal hukum-hukume Allah taala sing pokok-pokok iku apa. Aja sampai wong ora sosialisasi ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Jadi berarti haram itu ono pira ya Muharram bin nasab ku 7. Apa aja hitung? Ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Malane Muharram bin nasab jumlahe 7. Terus haram sebab musaharah mertuamu itu. Iku rasa diharamno guys wedi mertuamu cerewet ya karuan. Terus wa ummahatu nisa. Ya sekaruan mosok anake dibat mertuane mulai. Terus ana haram sebab rodha wa ummahatukum allati ardanakum. Kowe cilikmu disusoni wong desa. Ya iku menangka ibumu rodha. Anake mbokmu rodha iku minangka dulur sesepuh susuan. Paham ya? Terus musaharah dhewe ku ana hukum loro. Wis iki ben bingung aku paling gak barokah iki bingung gak sombong. Terus wantri ku nak ndek bakat sombong kudu dibingung. Barokah bingung minimal kowe iku ora sombong, iku wis barokah. Kula niku dididik bapak, dididik mbah mun dididik guru. Misalnya kayak hafal Quran, bangga hafal Quran tok. Dingertekno hukumnya pangeran. Barokah kayak ngerti gak paham lah. Kayak paling gak sombong. Karena yang mewakili Islam tidak hanya Anda. Sing ngerti fikih, dingertekno hafal Quran, ben sadar ndek nek ya ora angel tenan. Sitok kangelan fikih, sitok kangelan apalane. Sing melarat didudono fadilah sedekah. Ben mikir nek ora tau iso sedekah, amen mustahik kan. Sing sugih didudono fadilah fikir, ben kepengin fikir. Senajan to ya kapan-kapan fikir dia nak bangkrut. Kira kepengin lah nek suwayahe kan yo. Dadi dhisik ulama ngono, nek sing hafal Quran diwarai makna, sing hafal makna diwarai lafaz. Pokoke butuhe iku ben ngrasa gak sempurna. Lah barokah ora sempurna wong ora di sifat ujub. Iku wis menang, cara kita ngajari ngono iku wis menang. Dadi wong kabeh tawaduk, dadi wong kabeh tawaduk. Kados kula ini kan mulang jenengan. Mungkin ana fadilatul ta'allum menang sampean, fadilatul muta'allim. Wis ku ajarane gede. Man salah qatarikon yaltamisu fi ilman salah wa qatarikon ilal. Kula nate dawuh santri kula. Ning bab iki jenengan menang kula, Mas. Mergo sampean wis gak yaltamisu fi ilman, wis entuk ilmu urung golek-golek, sing golek-golek iku aku. Lah hadis iku tentang sing golek-golek ilmu. Sahala wa qatarikon ilal jannah. Ning hadis iku menang sampean. Tapi nek ning hadis iki wa innal apa jenenge wa innal alim la astaghfirullahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al khitan fil bahr. Wong alim iku dijalukno sepura penduduk langit mbek bumi. Iku tak golekno riwayate wa innal jahil urung ketemu. Ya ora ana riwayat wa innal muta'allim, kabeh riwayat wa innal alim. Iku menang aku. Jadi langit mbek bumi njalukno sepura wong alim. Sepura kowe kurang pegawe ada cek golek-golek. Nah, misale lho. Lah musyawarah ana hukum loro. Nak dari atas ke bawah iku mujarradul aqd. Jadi misalnya kowe ngrabi Sri. Rabi Sri menika biltu nikahaha wa taswijaha bil madril. Saat itu juga mbok Sri iku berarti wis Muharram bil musyawarah. Saat itu juga bi mujarradil aqd. Paham ya? Tapi nak kira Rabi Rondo dia anak wedok. Ya, kira Rabi Rondo dia anak wedok. Sing dadekne musyawarah ngenteni ki dukhul boe, napa? Dadi ora bi mujarradil aqdi men disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Ya, dadi nak harami anak rodo sing ora rabi ngenteni kowe dukhul boe. Malane tulisane ayat fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Dadi ngaji Quran yo angel tenan. Iku yo lah sing sosialisasi iku tiang-tiang fikih. Ya iki kudu menghormati, cocok ra cocok. Cocok ra cocok sing nggawa hukume pangeran. Lah iku jenis Quran sing balwa ayatum bayyinat fi suduril ladina utul ilm. Terus ana Quran sing digawa ahli-ahli Rasul Utsman, yaiku mushaf. Kadang dekne ra hafal tapi nguasai cara penulisan
Mushaf. Lah nek kita kok ngrapal kok nulis Gus, kabeh wong ku ngeblat. Sak Mas yo hafid lah aku nak lali ku yo ngeblat mushaf. Sing nulis yo ngeblat mushaf. Lah ana hafid amatir ngimami alimun hakim. Makmume gak terima. Hakimun alim. Pas salat bantah-bantah. Nara percaya delok mushaf, padha salate. Akhirnya delok mushaf. Ketika hafid setengah iling setengah lali rujukannya apa? Mushaf kan. Kesitok ilingnya alimun hakim, sitok hakimun alim. Terus bantah-bantahan pas salat. Walamma jahazahum bijahazim. Sitok gak falamma walam. Artinya kowe ora usah kumo luhur pepe apal Quran, masuk ngapal Quran setengah lali rujukane. Mushaf. Padha wong fikih lah nak lali ya delok napa? Delok mushaf. Ya dadi kowe kudu ngerti. Dadi ana harame musyaharah ning mendhuwur iku bimujaradil akdi. Dadi nek ora bisri bar akad otomatis iku mertuamu. Muharram bin musyaharah. Tapi nek ora bisri dalam keadaan rodho dan anak wedok. Anake wedok iku nunggu wa ummahatul nisa apa wa ummah sebuti wa roba ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bi. Mulane tulisane ati fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Terus mantu ya juga haram mergo musyaharah. Musyawarah wak bisanan, manane aja mertua, kangge Jawa nek maneh musyawarah mertua, jane ora kudu mertua, semua bentuk bisanan jenenge musyawarah. Dadi musyawarah ya mboke bojomu jenenge apa? Mertua. Mertua darani kowe iku mantu, tapi hakikate iki kabeh unsure napa? Musyawarah. Lah disebut wahala ilu abnaikumul ladina min aslabikum. Misale ana cah wedok, ora hubungan mahram mbek kowe, tapi bojone anak lanang. Berarti apa? Mantu. Ya mantu wedok secara. Nah, itu juga menjadi haram karena unsur musyawarah. Disebut apa? Wahala ilu abnaikum. Bojone anak kandung. Lah disebut wahala ilu abnaikumul ladzina min aslabikum. Karena anak angkat iku ora mlebu ning anak kandung. Mulane Rasulullah nate nikahi Zainab, padahal Zainab niku nate garwane Zaid bin Harisah. Tapi Zaid bin Harisah namung anak napa angkat. Iku disebut apa sing haram iku wahala ilu abnaikumul ladzina min aslabikum. Sing mantu sangka anak kandung. Jadi barokah ngaji ngeten iki kanca-kanca hafid ben ngregani wong fikih. Sing wong fikih ngregani wong hafid susah ya apa sih saling menghormati. Senengane kok dipek menangi dhewe. Mbok edot eling lah dunya wae pangeran pokoke kabeh sing dadi alat peparek ning pangeran iku kudu dihormati. Wa may yu'adzim sya'irallah fa innaha min taqwal. Ora usah ngrasa paling bener. Selain ra ono wong ngandel iku ya rugi. Terus ngrasa ora ana wong ngandel. Misalnya kowe hafal Quran nanya jare tetanggamu jare kancamu gak yakin aku iku misalnya ahli fikih. Sing ahli fikih maca far'un muhimmatun wong ya yakin rapati hafal Quran. Mau maca watini di akhiri wal asri. Maca yasin ing kana ila sahatem balik nghamidun wae jami ulah dan ulur khamidun meneh. Jare sing guri wah gak barbar itu terus. Kok bola apa? Bola balik. Jadi ben sampean ngerti awal Muharram seniati kabeh iku nggawa kontribusi ning gone perjalanan agama iki. Mane Quran iku ana sing jenis balhuwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Lha iku kaya kitab takrib. Kitab takrib sing nerangno Muharram bin Nasab jumlahe 7. Pinten? Terus wong Jawa 7 mok karek 4. Wong Jawa iku mergo wong Jawa iku kan akhire mok karek 4 gara-gara wong Jawa iku rungokno. Bulik mbek budhe, dulure bapak ya bulik, dulure ibu ya bulik. Lah iku ning Quran diitung loro, mulane akhire kakean. Ammah iku dulure bapak, khalah dulure ibu. Wong Jawa terus muni haram cung nikahi bulik budhe. Diitung sitok napa? Kedulure ibu ya bulik, dulure bapak bulik itu budhe padha wae. Tapi penting kan diitung padha wae. Lah nek bahasa Arab kan nggih dulure bapak ammah, dulure ibu khalah.
Terus ponakan. Ning Arab ya diitung loro, wa banatul akhi wa banatul ukhti. Ponakan kok dulurmu lanang, cek ponakan kok dulurmu wedok. Lagi Jawa nerangno, pokoke ponakan. Dadi tiap loro dadi sitok, akhirnya papat dadi loro. Paham nggih? Mau kan 7. 7 ponakan diitung sitok, bulik diitung tok. Berarti kalong piro? 7 kalong loro kan? Karek 5. Jadi, tapi kita nak ngaji fikih mesti diterangno muharram bin nasab jumlahe 7. Mergo ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Terus ana muharram faktor radha. Paham ya? Misale wa ummahatukumul lati ardhanakum. Ana haram mergo musyaharah disebut wa ummahatu nisaikum. Terus terakhir haram sing ora ana unsur haram tapi mergo bojone wong. Lha iku disebut wal muhsanatu minan nisa. Wong wedok sing ora ana unsur mahram semua tadi, tapi wae wong. Lha iku halal yang ngenteni dipegat utawa mati. Wah, yo ke sabar wae nek pancen arep-arep. Lah matine umur 90. Kok enteni jandane jebule wae. 90. Tapi itu haramnya tidak ada unsur mahram tapi unsur karena sedang atau milik orang lain. Bahasa sedang itu bahasa yang ngarep-arep. Ya itu disebut wal muhsanatu minan nisa. Mulane bagi ahli hukum itu ora seneng Quran dijus-jus. Ya ora seneng tenan, ora kok perkara gedeng ya ora seneng. Perkarane nak dijus-jus wal muhsanatu iku awal juz 5 padahal atafe ning juz 4. Jadi cara wong sing ngerti hukum terus kowe jujuk semaan ning speaker banter wal muhsanatu minan nisa. Bengi mbok waca juz 4 khatam isuk juz wal muhsanatu minan nisa. Dene bingung wawune moro ndi. Mergo nek iku ngerti nak khurimat alaikum ummahatukum wal muhsanatu ataf ning ummahatukum sing akhir juz 4. Isuk-isuk mbok waca wal muhsanatu. Lah akhirnya sing pakar perejusan itu disebut ahli mushaf. Mergo dekne gampang no. Pokoke ben Quran itu pojok per 20 halaman itu 1 juz. Meskipun resikonya itu ada taktek lafaz yang melok ngarep, akhirnya seakan-akan berdiri sendiri. Nah, itu jenis ahli mushaf. Tapi ora mesti ahli Quran. Di ahli Quran ya mesti ahli mushaf. Iku pancen wong ora iso sempurna. Nah, kowe ora ahli kabeh malah penak. Jenenge. Lah ora ahli kabeh malah koyo kritikus. Malah ngamati sana ngamati sini. Wah sayang sekali, banyak orang hafal tapi nggak paham. Lagi malah rapal paham. Sayang sekali, dia itu ahli fikih tapi tidak hafal Quran, tapi malah yura paham yura. Itu orang kaya tapi sayang gak dermawan. Lah kowe wis fikir yura dermawan, malah gak duwe sekabiane napa? Yura sabar. Terus ibadah jalur apa? Mestinya fikir kan jalur ibadahnya sabar. Kowe yura sugih, yura dermawan, yura sabar. Terus jalur apa? Lha iku sing mlebu kadal fakru ayakuna kufran. Fikir jenis iki sing wis nyerempet neraka. Kadal yo nyerempet. Nek mlebu ketoke kok sik lho, wis map. Wis gawe. Dadi sebul tok mbek malaikat-malaikat wis ceblok. Gak usah digantol wis. Ya, jadi ben sampean ngerti, kalau mboten niat apa-apa ini siji Muharram ya kita konstruksi pikiran kita menghormati orang-orang sing ngitmai Quran, cek ngitmai tajwide, cek apalane, cek hukume, cek pendidikane, cek apa saja. Sing penting kabeh ngitmai Quran. Sing ngitmai apalan nggih sae, ngitmai tajwid nggih sae, ngitmai hukume nggih napa? Sae. Sing grudak-gruduk ngene iki ra paham, sing penting Islam ketok siar, wis sae. Wong sing ngrameni Islam nggih sing ngeten-ngeten iki. Jadi yang kerbab siar itu butuhnya grudak. Siar itu mana nerso rame, napa? Sedikit siar, napa? Siar. Oke mlebu apa? Siar. Ngaji jalanan ra paham iso gowone sawi ya Allah. Gua wedi, wong karuan ngajine jus sama kok wedi. Jebule gowo jembrok. Kok wedi digawa kabeh sak jilid. Ya terus kok wong alim napa? Wis ngono kitabe kuno, wae bae.
Lha iku nggawa siar. Napa betul napa? Siar. Ben sampean ngerti. Jadi termasuk ayat Allah Taala niku akhire Quran di mushafno. Fa inna wa ta'ala wasafa habibahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam iku bi annahu rasulun minallah yatslu suhufan mutahhara. Dadi Rasulullah Muhammad sampeyan maca suhufan ing pira-pira lempiran mutahharatan kang den sucekno. Lah saiki ketok benere pangeran. Gak ana wong apal Quran kecuali bantuan mushaf. Ana gak wong apal Quran mergo nyemak kok gurune ora iso, tetep misalnya cah cilik-cilik diwacana gurune apal. Engko nak mamang ya ndeloke mushaf. Lah saiki wong wuta Gus, padha wong wuta kok gurune kok mushaf. Tetep utang jasane ambek mushaf. Kabeh ku jasane mushaf. Dadi nek ana debat imam mbek makmum, alimun hakim mbek hakimun alim rujukane yo mushaf. Mana akhire salate padha batale. Nak percaya delok. Kan mergo imame engkek, imame Quran rumati lanyah. Makmume rada drengki, dadi gugat. Tapi sing ramene donya ya padha amatire, maksudnya sing dereng padha seniore napa? Inna rabbaka hakimun alim. Alimun hakim hakim. Bantah-bantah napa? Manjane padha ayat iku padha anakane cuma pas ning kono iku sing ngopo kan gak ro. Dadi lha iku mlebu napa rasulun minallah yatlu suhufam mutahhara. Ya clear ya, jadi Quran piro? Jenenge piro? 4. Quran karena dibaca, wal kitab karena ditulis. Ada yang tidak dibaca juga enggak ditulis tapi jadi ketentuan publik, kaya harame nikah Muharram bin Nasab. Kiai-kiai kan yo ora maca ayat iku, tapi ngandani wong cung aja geman rabi bude, bule aja rabi iki. Dan itu dipatenkan di hukum KUA, di hukum negara. Iku ya Quran karena semua itu meraktekno ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Lha iku mlebu ning ayat bal huwa ayatum bayyinatun fi sudurillah. Kayak kangkang misale ora hafal Quran ora mbak-mbak merem-merem. Iku ya wong Qurani mergo meraktekno kulil mukminina yaghuddu min absarihim. Ana sing hafal tapi misale delok tenanan, berarti lafate bener, kelakuane ora bener. Wong Qurane Yahudi kok paham lha ya wis wong ora sempurna. Kena iso ya loro-lorone, ya apal ya Yahudi. Ya resikone paling ora payu rabi kok khusyuk terus. Akhire gak ada target. Terus gak payu rabi ya mbon arek keramat. Dong ya. Ben ki ngerti wong bocah terangno maca Quran ra usah wudu istahabu kok kaget. Istahabu iku maca Qurane mboten megang mushaf. Apa kamu sampe ya yajibu napa? Bocah potongane ngowah-ngowah piye maca Quran ono istahabu bocah ora Jawa ora Arab angel kandananmu wis. Dadi mengke Jumat awal bulan libur kita genti ngaji nih, ben tau ngaji siji sura, ben keramat, wae ngubah keris mereka. Lho kula jare Kang Ali ya dikeris ya Kang Ali. Kok gak ubah ya bocah ora cuk. Engko ubah ya, ben sawangane jaduk. Teng dalem gadene buyut-buyut itu jare ana keris. Jare Kang Ali malah sing ora. Untuk ora didol, didol ribet. Ajan kiai-kiai mesti diwarisan keris bodi sik piye critane. Ning omah kula nu keris ya kuwat. Ning kene ana piye? Dalam kutuban ya ono, dalam narukan dulu. Ternyata ning kene ya ono. Mangger kiai-kiai. Pokoke kula pesen pengurus mriki aja kepikiran ngedol niku mawon sementing wis. Lali mubahlah sementing mboten apa? Tuh iku antik wae mbah-mbah Gus Bak wah madak lho. Jablas ya. Misalnya didol tenan ya takdir no. Kula niku suwure keres kula ratu parah di kolektor. Gus, krise tak tukar Gus, tak ijoli sapi zaman dhisik kurmati usum mobil. Lah terus piye keris iku trimo wis sithik ijoli sapi karo mboten Gus, mboten rugi. Gak ribet ta. Wah, saya alhamdulillah kata sing malsu keris gawe ribuan dadi saiki ilang kramate kan. Dhisik Istanbul wis wakral baru dicuwitak ribuan terus didol ning Kliwon ning ndi. Nak kulaan sak-sak wong-wong. Dhisik golek Istanbul sing asli kon. Bareng saiki mulai nyetak ya mau macam samane ketok apa kuno ya.
Keris ya padha ya. Saiki dicetak sawangane apa? Kuno, diantikno. Gagange wayune golekno sing suwelek. Ono zaman akhir. Sing rame-rame donya napa. Kuwi aja gedeng, kuwi ya kersane pangeran. Kabeh ning donya iku kersane. Ya aja dukung, ora nduk bodho kok bodho. Wis biasa wae, tinggal eling pangeran, tinggal pokoke urip wis biasa wae no. Biasa wae. Kok sampean ini ngaji tenan ben ya hiburan ya ora ora, penting ketoke napa? Siap. Kok repot apa? Mergo nyatane malaikat ku ana, tapi mboten malaikat papan atas, malaikat awam lah. Sing rodok hasud. Ya malaikat sing mboten papan atas ya tak ulang lagi. Ben Jibril mboten salah paham, malaikat sing mboten papan atas. Iku koyo ngaji ngene iki lho, ngaji ngene iki terus ditulis kabeh ambek pangeran. Qad ghafartu lakum, kabeh dosamu tak sepuro. Yo ana malaikat sing usul Gusti. Wonten tiyang mriku ora niat ngaji. Ya malaikat sono sing komplain ngono. Niat mau kebetulan kancane ning kono, lha dekne goleki kancane, ora niat ngaji. Dadi kamane mbape nagih apa ora ros pokoke. Utawa ning omah sepi ngaji ben ana kancane ya ngono niat ngaji kan ya ora mesti golek ilmu. Dute ya ini ana ngaji ya ora entuk kan. Nek niat golek kan ya mesti entuk sithik-sithik. Tapi jawabe pangeran tunik. Humul qaumul la yasqa bihim jalisuhum. Wis niate piye wae gering majelis tak sepuro kabeh. Wah udah senengan kiai-kiai Jawa, wah cocok. Dadi kowe iki sing niatem piye wae, pokoke asal teko ning majelis humul qaumu la yasqa bihim jalisu. Iku kaum sing ngewori lungguh tok ora bakal cilaka. Ora kudu paham, ngewori lungguh, ora kudu go kitab. Ya ora kudu bebo paham. Ya ora kudu bebo nangis, pokoke melok lungguh. Akhirnya malaikate yo meneng ae sing jawab pangeran, apa dene? Cocok ya? Rai-rai gini guys, boleh bonus ya no? Jadi humul kaumu la yasqa bihim jalisu. Tangan-tangan riyen kula niku kan, ya kula meskipun iman mbek dawuhe Kanjeng Nabi, tapi tak angen-angen. Mergo dawuhe Nabi mesti ana sirine, ana rahasiane. Tak angen-angen ya bener. Bener ngeten misale sampean dikonco fasik. Apa sampean dhewe sing fasik karo Rasul. Pokoke dikonco fasik. Konco fasek nyun sewu penggaweane dugem, penggaweane mabuk, penggaweane judi. Delalah di konco sampean sing mbok piye kok iso kenal ke ya aku ya ora ros. Terus kowe iku ngaji ning kene. Kancamu delalah golek kowe. Mbak apa lah. Mbok ngajak wae ora ros pokoke golek. Gara-gara golek kowe ngerti oh saiki ngaji ning Damaran, saiki wae ngaji Gus Bak ngaji ning Damaran. Marani kowe. Paling ndak kan melok lungguh sak jam setengah. Sak jam setengah ndekne saat itu paling enggak mboten dugem, mboten malak, mboten nyopet, mboten macam-macam. Itu ada saat itu pasti yang karuan terjadi tarkul maksiyah. Paham ya? Meninggalkan maksiyah. Ije ada harapan barokah nafahat ilahiyah, barokah ngaji kan diseseni Rasulullah, didongakno Rasulullah. Wong jelas Nabi ngendikan sapa wae sing ngaji sunnahku tak dongakno. Iso wae barokah rawuh ndadekno tobat. Wae hikmah gedhe. Mulane kejogeman muni, apa gunane ngaji Arafah? Yo gunane mau. Gunane iku humul kaumu la yasqa bihim jalisuhum. Iku kaum sing ngewori lungguh ora bakal celaka. Ora usah terusno, apa meneh sing masang mic ora usah. Ora usah diterusno ngono, pokoke ngono, ora usah diterusno tok ndi apa pokoke. Aja kowe dadi kiai terus malah mbok terusno contone. Apa meneh sing nyangoni kiai wah ya repot. Ora usah diterusno tok ndi apa? Ora usah diterusno tok ndi. Dawu sesuai kepentingan masing. Pokoke hadise iku humul qaumu la yasqa bihim jalisu. Pokoke mulai Muharram iki lagi-lagi ngurmati siapapun sing berkontribusi beto hukume Allah Ta'ala. Wonten sing beto tajwid, sing beto fikih, sing beto tarikh. Karena kita tidak bisa mewakili semua yang dibutuhkan Islam. Jare koyo kula, jare wong akeh kula niku kecelok wong alim. Nek misale wong alim kabeh ora ono Islam sugih, terus pabrik-pabrik ora ono sing wong Islam terus piye? Baru kaya sing rapati ngalim, terus dadi pegawai negeri, ngatur departemen secara baik dan benar. Wis kabeh ono gunane. Lan kowe oleh ngaku luwih top timbang Gus Bak oleh gak apa-apa. Ning bab kedonyan mesti top kowe. Apa ning bab kedonyan top kowe. Nek donyanemu halal, engko mlebu dalil-dalil sing yunfikuna amwalahum fi sabilillah.
Kowe ora usah golek dalil fadilah mulang. Kowe nak mulang malah nyesatno. Ora iso ngaji kok mulang. Malah dolu napa? Malah dolu. Dolu tidur seru lek malah. Ya clear ya dadi ben kira. Dadi sing disunatno maca Quran wudu niku maca Quran mboten megang. Wes ngono kok bingung istahabu kok likur aku ora Jawa ora Arab. Istahabu dan sunat apa al wudu di qiraatil Quran karena maca Quran. Tapi kalau megang mushaf itu harus wudu. Li annahu Quran sak temene Quran afdhalu adkariku api-api dzikir. Wakat kanan teman-teman ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakro. Iku ora remen sapa nabi ayat Quran to eling sapa nabi Allah ing Allah ila ala tuhrin kecuali ngatasé suci. Nabi ku rak wiridan nggih senengane wudu riyin. Padahal Quran itu afdhalul azkar. Kama kedhen perkara sabat kang tetep mafil hadis ing dalam hadis. Waktu sanulan den sunat apa al-qiraatu maca Quran disunat fi makan ing dalam tempat nadhifin kang bersih. Ya kesunatane maca Quran ning nggon sing bersih. Tapi aja pepe golek nggon bersih terus ra deres Quran. Wa afdaluhu iku al-masjidu masjid. Nek ora dianggap ambisi terese ning masjid lek kira dianggap ambisi ora usah deres ning napa? Masjid. Saiki unduh nyawa ya sentimen ribet. Nggih do sering curhat Gus kula asline kepengin Gus deres ning masjid. Tapi imame ketok ndelok kula rada piye. Dianggap nyodok. Angel kumpul wong akeh lho. Dadi ya kudu antri lho. Wes aku misalnya kowe alumni pondok terus sering ning masjid, ambek imam tanggamu dianggap ambisi dan dianggap sregep. Kira-kira kowe. Dadi ya repot anjir kumpul wong repot, butuh seni ngelolakno. Mulane akhirnya santri-santri anggere prainan tak takoki, "Kenapa sih kena prainan atau salat ning masjid ning desa-desa lho, sini desa-desa." Tak balene sing desa, kula ora bakas wong Kudus, ora bakas wong Semarang, ini desa-desa. Kenapa kowe alumni pondok kena prainan atau salat ning masjid? Ribet Gus, mari salah paham. Lah kan imame masjid terus sungkan iki misale ini pondok gede monggo jenengan mawon. Imame wis sepuh. Kan sungkan mek santri-santri saiki kadang-kadang luwih pinter to dibanding kiai sepuh sing desa-desa lho. Nggih ngajine Alfiyah, Wahab, sing ning desa dhisik ngajine sik turutan. Nah daripada mengganggu ketertiban terus ini pilihane iku terus gak maro masjid. Ora maro masjid keterusan prainan menyetel musik. Aduh. Akhirnya bawa sing bingung cong kowe alumni pondok atau di masjid malah menyetel musik. Alasannya apa masuk akal? Nang pondok kesel mutolaah mak istirahat. Buayane kok ning pondok sregep ya nganti nak prainan apa? Istirahat ya. Aduh ya biasa ribet. Tapi iku senine Islam ning Indonesia iku pokoke unik. Kita ceritani kena apa langgar iku akeh. Mergo kiai mbek kiai mesti beda. Misale kados kula kiai fikih senengane nggih maca fikih. Sampeyan mungkin kiai mujarrabat senengane ya maca mujarrabat misale lho. Iki misale lho. Ya ketoke rodok tenan misale. Kiai ijazah senengane ya pondoke digo apa? Ijazah terus nguntal gotri macam-macam lah. Lha iku semua ide khasmu nek diterapno ning masjid ra mari geger mergo masjide wong akeh. Satu-satu ini sirah geger ya gawe musala dhewe. Akhirnya masyarakat tuh paling penak masyarakat kaya ana supermarket akeh. Nak penjaduk ning langgar iku. Nak ngaji fikih ning langgar iku. Nak ngaji turutan ning langgar iku. Lah engko langgar sing ora urip digo turu nak bar golek manuk. Indonesia iku khas apa? Khas. Wis ngono pangeran ngersakno Islam Indonesia ngono ki ora usah protes apa. Kabeh iso ngaji produk musala, ora ana sing produk masjid. Cerita dhisik lho iki gak usah tersinggung ini bukan tentang Kudus, bukan tentang Semarang, bukan tentang cerita dhisik ngoten. Kowe pujian-pujian turutan ning langgar pun masjid. Ning desa aku. Langgar. Sing kiai ini ana adzan dhewe terus kadang kabeh wudu iku padasane diisi dhewe. Nak wae rendeng salat dhewe, engko nak wae ketiga lagi dhe makmum. Nak wae rendeng wae pekerjaan. Wong kancane bapak do sering kula tiliki. Sholli fardhu dhuhri imaman padahal dhewean. Tak takoki lho, Mbah lah kok imaman, makmume jin Gus. Menusa dijak apik ya ora gelem. Jadi langgar itu bisa ngelola konflik karena orang punya otoritas penuh di wilayah masing. Wah, ora roh aku anak kiai putu kiai dadi roh, sering diceritani mbah-mbah kula, bapak kula. Dadi ya pancen ngono.
Lah saiki wong rapati ro sejarah, nyongkono itu masjid itu segala-galanya. Ndak begitu. Dulu itu silsilah iku panjang napa? Silsilah iku panjang. Wonten kiai iku sepunggane men tukang ijazah, termasuk puter giling apa sing wong minggat terus diwaca terus. Tenan Beb, wonten kiai iku tak tiliki, ya kancane bapak. Ih, lha jenengan kiai kok ora tau mulang. Lho, jogeman darani ngono Gus. Kula nu kiai jaduk. Pegawai ijazah. Ya Allah, toplese isine gotri Beb. Aduh. Semacam-macam. Ya sing sowan rono iku ya ana wong sing bojone minggat terus kon apa puter apa ya? Puter gile. Yo mandi kadang ora. Ya ana kiai mau mulang Quran tok turutan. Ya ana sing kiai mau mulang fikih tok, carane sesuci. Dadi nang kono ya diwarai. Diwarai carane apa? Salat. Wah, wong kiai dhisik kereng-kereng. Nek misale rukuk ora kemenceng tutuk. Sujud ya dicek. Nek sing kurang rapet dipetekno. Ya ana sing dadi kabeh iso ngaji barokah musala. Lah iku kiai ini fleksibel mergo ora ana otoritas yang lain. Kan gak disawang yang lain. Jajal ki praktek nang masjid. Didawasi kan mbek ketua takmir. Iya misalnya kowe nyun sewu, kiai fikih. Jebule ketua takmir jenis kiai Quran, mungkin senengane nek ana gersan. Utawa walian, kowe kiai fikih, ana wong seneng gersan, ora mulang halal haram. Mungkin ya disemprit. Pemene sing ngomong ijazahi gotri misalnya. Bagus. Malah nek kula niku matur wontenan mbek bapak niku sering dijak niliki kanca-kancane sing desa-desa. Tahu kancane bapak tukaran. Padha kiai nek kiai ya manusa kadang tukaran bareng. Ya tukaran ora, ya tukaran mungkin adu ijazah. Takokane lucu. Musuhku mangane jek opo? Ya mangan sego. Wah, jek menang aku. Diragaku sik mangan menyan. Dikan takoke, dene ku ngadu kekuatan takok musuhku mangane opo? Sego, Mbah. Wah, ya menang aku. Zaman tirakat mangan opo? Menyan. Batukku. Wah, weteng dipakani menyan piye. Mbok guyon wetenan ketoke tenanan oleh ngomong tenanan. Tapi aja praktekno lho. Kayak sing mangan ya tuntas tenan lho. Lah terus mulane ana langgar. Langgar iku implementasi mergo kabeh kiai dalam menerapkan kebaikan yo manhaje beda-beda. Terus kedua itu langgar gawean, langgar akal-akalan tapi apik. Lho tapi iki nyata. Kulo nate diceritani Mbah Mun, dhisik ku saking bijake kiai, saking bijake. Kadang anak-anak yang biasa iku pinter, tak baleni. Kadang anak yang biasa iku pinter, iso ngaji, pinter, saleh. Terus kiai niku tertarik ape dipek mantu. Tapi kiai kan ya duwe muruah kan mosok bisanan wong desa. Terus bapake misale nyuwun sewu wangon wedhus, wangon sapi. Ya nek hasil sugih nek wangon tok. Terus nyuwun sewu iki cerita kuno. Terus mbek kiai-kiai kuno digekno langgar. Ya wis saiki cung kowe gawe langgar sik. Ben kok nek dadi mantuku keceluk kiai. Iku sing faktor kedua. Dadi dhisik akhire ya wis gagah kiai ini. Oh iya mergo wis pisanan mbek wong sing duwe lah. Dadi koyo opo dhisik yo akal-akalan tapi apik lah. Akal-akalan lane khilaf yo oleh tapi sing apik apa? Khilaf yo oleh tapi sing apik. Lho masjid kan ra iso, masjid mesti ana penguasaane ning ndi masjid mesti ana ora masjid kota, masjid kota ana birokrasine kan. Malah kiai wae kalah mbek birokrat kan. Penasihat utama mesti bupati, ra ana masjid jamek penasihat utama kiai mesti bupati. Ya ora masalah sing kabeh kersane pengiran. Ati sing gedhe kados kula dadi kiai ora tau susah wis santes. Donya gadane jenengan lha apa tak pikir ana sing duwe. Lah barokah musala banyak itu akhirnya agama itu mlaku. Kula jek eling teng desa-desa madrasah kelas sipir A, sipir B kuwi dititipi menapa? Musala. Dadi nek sak desa ana 5 musala ya ana 5 kelas. Lah saiki ku jek ana tren jamaah teng masjid musala-musala terus ora takobal wa minkum takobal ya kari. Kula niku ya seneng ya susah, senenge iku masjid iku afdhalul makan, paham nggih? Susah itu terus kadang musala sing mati pletes maksudnya mboten sekarat tanapun mboten nggih memang mati pletes kadang ngali saiki nek desa-desa mulai gak musala mati saiki kadang nanti digo tarangan pitik waduh matene wong digo ada wong ojo gepet iki pengalaman ora fitnah nek tapi kula niki cerita
Jadi nak masjid jamek, itu kan ono otoritas resmi biasanya itu gak ada versi tertentu. Lah nak musola itu kiai itu di kesempatan, misalnya ke alumni sarang, misalnya khasih fikih, enggak sing alumni Peloso khasih apa, alumni Kudus khasih apa, kan iso ngimplementasekno tanpa persetujuan orang lain kan, paham ya? Tapi nak masjid, kan harus ada konsensus, ya paling enggak prosedur lah ketua takmir setuju. Mulane kula suweng dijakne musala desa-desa mbek bapak. Suweng kula yen dijakne. Ana sing tak tiliki mbek bapak yo pas lampu teplok. Pas mulang pas muridé maca ra iso diwantemno kaya kocar-kacir kabeh. Kiai dhisik aku ora ngerti apa. Lah sing lucu ya ana sing sorogan iki. Wa yukrahu lan den makruhu ing dadi dianggap domir. Dadi ya sing maca Quran ya aduh wong jenenge ning desa. Latihan sorogan, wayu krohu lan den makruhno. Lah dekne kan angger biasa hu kan domir, dadi diterusno wayu krohu lan den makruhno hu ing. Kene ngamuk. Buanteng dhisik angger ngamuk kan buanteng. Mun dhisik kiai dhisik koyo isma angger ngamuk iku mesti tangane iku. Monggo cilik kula sekolah SD guru mesti nggo penggaris ku. Angger wesuk dicek apa? Kuku yo. Tuwak. Dhisik saiki kan gak usum. Kiai kereng ora pati usum saiki. Dhisik koyo ijma yo. Ora wetan ora kulon niku. Sami, sewenang jenenge go penjalin wis sewenang karo-karuan. Menawa kapok wadah apa bojone. Dadi kudu ana pelam. Mosok kereng kok kabeh, sitok ora ana sing ora ya, dhisik, cita dhisik. Lha iku asal usule musala. Dadi musala iku bentuk penghormatan pada pilihan dakwah masing-masing. Terus tapi nak Jumatan dadi sitok teng jadi akhirnya Islam itu gak ada pilihan kathah. Kulo niku emut kok. Emut sangat teng daerah kulo niku. Kiai iki tukang ijazah. Dadi mentino ngajine mujarobat, aufa, tibur rahmah. Ya ngajine. Kulo anak kiai kan kulo mboten niat sombong cerita. Dadi roh. Kulo nate keluarga kulo ana sing minggat bojone. Cung, hak nang marani ning gone kiai iki. Kulo kan jenenge kulo kan ngidolane wong alim teng mbah niku opo iku sane maca kitab ora iso nek donga ngono iku. Marani ning kiai sing tukang apa? Puter apa? Puter giling ya. Ngene kok rono Gus, kanjeng kiai wah top tenan. Apa Gus ngene? Ra nganti surup sesuk wis teko Gus. Mergo sing order kiai, dadi dekne nek sing order kiai ya tertekan kan putih. Lha iki nyata. Lho kok saged, Mbah? Tak garap saiki Gus, wong sing pesen. Mulai ya, durunge surup. Malah tenan, mandi tenan. Ngono ku prakteke riyen ning musala iki kan cerita prakteke mergo dene otoritasé ning. Ya ana kiai sing terkenal makhrote apik. Ya wis ning kono mau ngaji makhrot, napa? Ya ana sing kiai mau mulang fikih, ya mau nertibno bathuk, napa? Ana sing praktek sujud kok kurang apa? Kurang metel dipetel dase dicekel. Dhisik aku seneng. Ya kula ape praktekno ngono ya metel Hamdani. Ya sing tuwek-tuwek menangi ngono ya. Dia menangi itu sing iki lho sing produk-produk tuwek. Menangi bego. Sing tuwek-tuwek. Menangi dikebut. Manyan beling kok mesti. Lah ya maksudnya saiki kowe ora usah terjebak mek fatwa-fatwa kegiatan kok ora ning masjid padahal masjid itu paling tempat paling afdol. Terus musala-musala ning kampung-kampung disalahno aja ngono cara berpikir dhisik ana asal usul. Terus kedua menyangkut kebutuhan madrasah. Dulu itu kan tidak punya gedung. Madrasahnya madrasah duwe gedung napa-napa nembe sakniki to terintegrasi ra nembe. Ya nak dititik-titikno teng musala kan. Sampeyan cek nome menangi ya. Ya kabeh ngono lho ya. Ben kowe roh sejarah, aja sok-sokan tertib. Bocah ora Jawa ora Arab. Darane Arab nang Jawa, darane Jawa. Ora Arab ora aku ribet ngadepi kowe ribet. Yen bapak angger duka ora Jawa ora Arab, mesti ora Jawa ora Arab bingungno apa? Lah ono santri Malaysia, kula Malaysia aman. Aduh. Jadi riyen zaman sahabat iki ngoten. Sahabat itu riyen itu ya juga punya masjidu kaumi. Dados ngeten riyen niku. Sahabat-sahabat itu nak zuhur iku salat makmum Kanjeng Nabi. Iku bar wiridan sak kadare sing wiridan, langsung mlayu mulai. Fa amma qaumahu mulai ngimami. Mulane salat tertua termasuk salat ibadah.
Mergo riyen sahabat iku buru makmum Kanjeng Nabi, ning Kanjeng Nabi dekne makmum, tapi kok terus mlayu mulai dadi imam. Ya kenapa iso dadi imam? Kan gak mungkin dekne imam ning masjid Kanjeng Nabi ono Kanjeng Nabi. Ya ora mungkin ning masjid jamek ono panitiane. Dadi amma masjidan apa kaum. Terus riyen yo ono kultum. Mbok dhisik jenenge apa tapi yo ono kultum. Angger bar salat langsung diwarai halal haram. Cuma dhisik jenenge ra kultum. Wong marai kok dibatesi. Lah nek 7 menit rong bar terus kudu bar ya repot. Tapi riyen nggih majlise nggih, majlisul ilm. Bareng tak parani wae magrib lho Mas. Tak parani magrib. Donga, sesuk Gus, urung nganti subuh. Teko tenan ya batinku. Mungkin mlepuk tenan batinku. Jebule mergo wae sing pesen ki ya ternyata nek sing mergo iki cerita. Suatu saat sing pesen ora kiai Mas Ari. Sing pesen ora kiai. Wong kanca kula sing pesen, ya ora kiai, ora kiai. Wong adik lurah, kowe ora kiai. Bojone minggat. Lha iku ora mulai-mulai nganti pirang-pirang bulan. Meno yo garapane rapati apik. Tapi lucu nek ngene ta. Akhire bang krongkulan niku mulai sing wedok. Cerita. Lho Gus tak puter giling ora teko-teko. Niku ya kula mau krungu suarane tapi mboten jelas. Dadi mau gak nyaman tok. Nak sing kelas tinggi ku gak ya. Lah aku pengen ngedoh iku ya balike marek. Jenenge diputer ya. Aku pengen ngedoh iku lha balike yo. Iku sing berarti garapane rada tenanan sing apa. Dadi tercatat kiai ngono iku ya delok-delok sing pesen apa? Sing pesen ning papan atas ku ya. Ya spesial ya ketoke donga papan atas sing dienggo. Tapi nek sing pesen ngene-ngene pemenang mok 5.000 wis ketoke wis. Ben sampean ngerti, kabeh iku ngangkat asmane Allah Subhanahu wa taala. Misale kiai jenis ngene iso wae ning atine iku ngangkat tauhid. Nak kabeh iku kersane Allah, wong iku iso halul muskilat, iso ngudari probleme namung nyuwun teng Allah taala. Iso wae niate mok kampanye barokatut doa, kampanye addu'a silahul mukmin. Ya apik. Kedua niati ngilangi perdukunan sing ning Gunung Kawi, ning Gunung Bromo. Lho nggih kiai ini kan kiai alim, kula tak ngerti. Iya wong jeneng kiai kok dukun wis Agus iki kabeh ku proses ben wong ora marok dukun sing abangan. Mulane aku ngalahi dadi dukun ngene iki. Enggak mboten sampean kudu ngregani wong ngono ya duwe sirun. Wong jenenge wong saleh napa? Kowe mraktekno lah ora tak curiga ya, jal kok bar ngaji ki ngempraktek. Ora tak curiga. Wong ora mandi wae napa? Jadi dulu kiai yang nekuni itu niate iku perlawanan terhadap pira-pira ramara gunung. Wong doane ya kon maca bismillah. Cuma nek sing pesen kiai yen cepet tenan. Tak garap Gus engko. Terus mesti teko wah kondang tenan aten. Kula rung sampe ijazah wong wis mati. Untung aku ora entuk ijazah. Ada dadi kiai. Lha kula lagi syukur, ada dadi kiai puter giring malah repot. Kula lagi syukur atau njaluk apa? Ijazah. Ada buka praktek repot kan. Ra sida mulang kowae to apa? Asasiah. Sampeyan kudu syukur mbek aku ora entuk ijazah iku. Ada tak puter giling kabeh. Ya ben ngerti ya. Ya semoga saiki ikrar semoga kabeh ngurmati kabeh terutama guru-guru kita cek sing nekuni Quran tajwid, cek makhraj, cek hukum, cek apa wae kabeh iku berkhidmah ning gone Islam. Wa kariha lan ora seneng sapa kaum utawa makruhna sapa kaum al-qiraat ing maca Quran fil hamami ing dalem. Ki kuno manane padusan wedang, mesti manane yo cara saiki WC utawa toilet ning wetor iki lan dalan. Ki kuno manane aman padusan wae. Riyen teng Arab kan sering musim dingin, sehingga kalau mandi itu ada hammam. Hammam itu mandi napa? Air apa? Panas. Mergo wong Arab ku sering ngalami musim napa? Dingin. Nah, terus dadi dhisik ku ya WC ku wis profesional, maksudnya ya wis nyuwun sewu wis bayar dhisik napa? Saiki tambah nemen napa? Mulane udah kanca kurang ajar tenan. Iki cerita kurang ajar. Dekne ora ndek dhuwit. Zaman WC rego 500 bayar saya 1000 apa? 1000 lho 1000. Njaluk susu. Susu santriku kere. Sing duwe sing jaga WC gak duwe. Terus piye kok ngising. Jadi kalau sewa kacau.
Ya susu, lek ora ndek susu. Lah solusine piye ya kowe iki sing nek. Rakyat wis pira-pira ndek guyonan sing ora maksiat apa wis niate. Nah, timbang kowe guyonan ngenteni delok wong blodor malah susu. Ya wis pokoke diniati aduh ribet. Foto iki lantaran. Mustahabulan den sunatno bae jelisan to lungguh sapa wong sing maca Quran lungguh mustaqbilan ingkang madhep mutakhasyian terus ingkang khusyuk. Bisa kinaten dan anteng wawa qori nanti anteng mutri kontrol ingkang dilokno rasahu ing sirahe al-qari qariul Quran. Wa isanulan den sunatno wae staken to siakan sapa wong tak diman krana mulyakno wa tadiran musekno. Putu lama sing barokok kretek iku nak maca Quran disunat apa? Bar barokok kretek, mbakone murah terus langsung maca Quran. Saiki malaikate waduh. Ora ditulis maca Quran. Ditulis ambune wis mangane pete, rokoke kretek, mbako murah. Bariku langsung maca Quran. Sakake malaikat ora ditulis iku piye-piye maca Quran. Ditulis ambune iku. Wa teman-teman riwayat sapa Ibnu Majah aliin radhiyallahu mauqufan khalim mauquf. Mauquf iku berhenti di sahabat. Wal Bazar bisa natin kan sanad sayyidin kang apik anhu saking Ali. Marfu'an khalim marfu' inna afwahakum sak temene mulut-mulut sira kabeh turukun minangka dalan lil Qur'ani maring Qur'an fatayibuha mongko nyucekno sira ing afwah bisiwake kelawan siwak siwak iku pokoke barang kasar sing bersihno napa lisan iku kabeh diarani napa siwak sing paling afdol kayu arok ora kok terus siwak kudu nganggo kayu bocah ora Jawa ora Arab paham nggih kadang-kadang wong dikeyakinan siwakan sing sunat terus nganggo kayu arak ke Mekah ke Arab. Mboten ngoten, semua yang bisa menghilangkan bau jenenge siwak. Nah, dari kategori siwak itu yang paling sunat itu arok. Bukan arok itu siwak, tapi arok itu bagian dari siwak. Mulane seneng ngene muen diterangno. Lah saiki ana wong sing dirijine kasar iku oleh gak siwakan kok. Ya ana sing darani oleh wong nyatane ngilangi bau gak sedap. Ana sing darani ora oleh karena di mana-mana alat itu tidak bagian dari dirinya. Nggak sesuai wong rambutnya keriting sing brewok. Keriting sing apa? Sing rambutnya gondrong, gimbal terus iso sok-sok. Ya Pak, untung sing aran muen ra menangi wong gimbal. Jadi contohnya mau bi asbuhi al khosin napa? Nganggo driji sing napa? Kasar. Cara menangi niku beb wong gimbal sing napa? Keriting. Terus dikuenek-kenek wasra. Kowe iku yo resik lho apa? Tapi masalah logika yang terbangun ada gitu, di mana-mana alat itu tidak bagian dari tubuh. Tapi nak kue yakin itu tidak sunat juga salah. Salahnya adalah bagaimanapun berfungsi menghilangkan bau. Ya nak dulu fungsinya kan masuk, fungsinya loh. Tapi nak dulu alatnya tidak masuk. Ya mana sih nganggo sarung aja, gajah duduk, gajah ngadeg, pokoknya doh. Kalau dia zaman mondok cek rompati, cek bocah-bocah bodoni sing senior-senior. Sarongnya fil kuut apa tak pikir fi kan huruf jar oh. Fi huruf jar. Apa fil kuut. Coba sing tuwek-tuwek fil ku jaran kuut lugu, fil kuut gajah duduk. Bahasa Arab apa ora ora. Jare sarongnya fil. Tak pikir fi kan huruf jar, tak pikir kuut itu master jebule ora. Fil ku apa? Gajah kuut iku lugu. Duduk. Aduh, Arab Jawa. Jadi Arab Jawa itu struktur katanya itu saenake dhewe napa. Tapi wong Arab iku paham. Kula gak ada guru nak cerita. Cah Jawa ning Arab, urung iso bahasa Arab. Ambek wong saya Arab ku dilus-lus dase. Das tenan iku, dilus-lus. Nah, dene bahasa Arabe ora pati pinter. Lha muni ku nganggo mufradat. Yadun anta. Yadun itu tangan, anta itu sira. Yadun anta saro ala rosi ana. Dadi oleh uni gak ala rosi ana. Wong Arab nyatane paham. Langsung tangane ditarik. Padahal bahasa Arab yadun anta tanganem. Saro mlaku-mlaku. Ala rosi ana. Ing atase ndas ingsun. Nyatane paham. Wong Arab paham. Dadi oh nang ngono bahasa Arab Jawa iku ya masuk. Nak bapak cerita mboten ngoten. Anake wong Arab dituwabuk mek kaji Jawa, ya kaji Jawa. Kaji Indonesia lah. Tapi kan wabuk.
Saya gak terima, wong Arabe ora terima. Takok, kenapa anakku, Mbok? Bahasa Arab rek takok. Misale 5 darab tawaladi, 5 ada batas tawaladi. Takoke bahasa Arab. Si kaji Jawa kan gak paham. Rasulullah ada, nyatanya paham. Anakku dihada ya tak hada. Anakku dihada ya tak. Ya bahasa Jawa, anakku dihada ya tak. Langsung mandek-mandek saya. Pasti gak situ ngamuk. Jadi dia nih paham, oh anakku ditabok anakku. Oh males toh. Jadi anakku dihada ya tak. Ya paham. Saya kira kaji-kaji ngono ya, nek bahasa Arab sithik-sithik ya paham ya. Paham ya? Paham. Tukare bahasa Arab unta ya kenapa darane unta? Wong Jawa iku kaji. Takok wong Arab men anta. Man anta iku kowe sapa? Oh, unta. Man anta terus. Oh, unta berarti. Dadi gak sambung ditakoki pas iku unta liwat. Oh, jebule iku jenenge. Oh, ayo. Wes cerita-cerita iki ngono aku nak cerita lucu-lucu. Aduh, cerita. Baqiyatul adab wa sanunan den sunnatul istima'u ngrungokno qiraatul Qur'an maring maca Qur'an wa tarkul lagoti. Wa yusannul istima'u wa tarkul lagoti lan ninggal omongan sing ora penting wal hadis lan omongan sing penting lah bihuduril qiraah. Jadi omongan sing ora penting itu ditinggalno, omongan penting lah ya diusakno ditinggalno nak nalikane ana wong maca Qur'an. Bihuduril qiraati kan hadir ning maca Qur'an. Qala ta'ala wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idza quri'an nalikane den waca Al-Qur'an fastami'u mongko ngrungokno sira kabeh lahu lil Qur'an wa ansitu lan menengo sira kabeh. La'allakum supaya sira kabeh turhamuna iku den welasi sira kabeh. Maksudnya menawa-menawa iku supaya. Makanya dalam mazhab Hambali, saya ulang lagi, dalam mazhab apa? Ketika sholat itu jahriyah, itu makmum tidak usah baca Fatihah. Karena pikirannya Imam Ahmad, khitabu li mustami'il Qur'an itu al-istima' dunal qira'ah. Khitabnya Allah Ta'ala pada orang yang mendengar itu mendengar, bukannya ini membaca. Dalam sholat jahriyah itu kita akan dengar. Nah gara-gara dengar aturan mainnya fastami'u, maka ya kita harus mendengar, bukan malah ikut membaca. Tapi dalam mazhab Syafi'i cek jahriyah, cek sirriyah khusus Fatihah itu tetap harus baca. Karena la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Paham ya? Terus mulane ya sekolah nu nak tarawih, beb niku nak tarawih kula anut Imam Ahmad. Lah dikejar wis ora kena. Rugi ya, ngejar rugi ya. Bar bismillahirrahmanirrahim Yasin rukuk buar. Oh nek sing imam model ngono. Ngejar lah rugi gak ngefek. Coba betera karo. Pemene imam rutin, pengalaman ngimami kan. Ada imam pertama cek jaga penampilan rodok suwi ya, nek sing suwi sing pengalaman wis war. Saking semangate kadang lagi rakaat wis subhanallah alhamdulillah wala. Pak Mu protes lagi loro iki. Saking semangate yo. Nganti wis baru jadi debat. Mau kita urung 20. Mbok gak penting. Jare canom-nom mau kita urung 20 gak penting-penting bar wae. Seribet. Wa yusanulan den sunat apa sujud ida qiraati ayat istajdah nalikane maca ayat napa? Sajdah. Qala Nawawi al-awqat utawi wektu al-mukhtaratu kang den pilih al-awqat utawi pira-pira wektu al-mukhtaratu kang dipilih kira afdaluha iku makana fi salat. Jadi bacaan Quran terbaik ketika Anda sedang napa? Salat. Sumalailu mengko niki maca wektu bengi. Sumanis fuhul akhir, separuh sing akhir di atas jam 12 cara Jawa. Wa ya ma bainal maghrib wal isya mahbubah. Iku ya disunatno. Wa afdalun nahari ba'das subhi. Ya senak saiki wis kowe karek sempatem kapan. Wis nak jare ngomong sing hafal Quran sing iso mau mah. Pokoke deres nyaman lagi rukun, Gus. Nak lagi ngamuk ya ora gak penting. Wektu ora penting, jare sing penting iku kondisi apa? Jare hafid alumnine bapak ta. Kena deres apa? Gak penting Gus wektu. Penting apa? Kondisi. Wektune Abdullah nak dar-dar ya. Bojo lagi ngamuk kowe iso deres Quran bojo lagi ngamuk. Girang terus warak. Wah, cerita rakyat ya. Nak kula ora ngalami, tapi wong-wong rakyat tuh sering cerita. Kula nate ditamoni santrine bapak, wis tuwa. Gus, napa saene kula megat bojo kula?
Lah piye kok takok ngono? Kula pas deres nang domong ngene, kok nak deres terus warak. Oh, aja aja pegat payumu ya mek ikut tok. Oh, jare terus tak warai trik deres yang aman apa? Kowe deres yo golek momentum sing ndekne pas apik, pas ngono ora usah. Nggih, Gus, sami nawatona yo kecil ngono, kudu pinter-pinteran ngono. Iku urusan muqtadul hal apa? Dadi ora usah golek wektu paling afdol, tapi keadaan paling afdol. Nah, Said Muhammad kan gak menangi kondisi ngono kan, beliau wong gede kan gak ngalami ngono. Kayak kula barang kan gak ngalami, tapi ngene-ngene iki kan. Dadi gak penting waktu tapi apa? Keadaan, kondisi. Kowe barang kondisi to. Yes. Kowe wani deres wayahe bojo njuk blojo. Paling ndak kan kena tugas. Wis ora urun blojo kono ngetur anakmu. Barangnya nang terone pasar. Nasib bau banget. Iki do pelaku kabeh. Wah, gak mungkin bar subuh mesti kono nang ubah-ubah. Arek bar subuh ke deres Quran wis faselah gak menarik cara bojo. Malah kadang mending koyo ki gedhe wae deras-deras. Jadi ngene-ngene iki kanggo wong normal apa? Waktu-waktu. Kanggo aku barang iki ana waktu-waktu normal. Kowe wis keadaanmu wis gak normal. Ekonomine ya ora. Ya wis ana iki. Yes, pokoke keadaan. Wa yukhtaru lan den pilih bidaihi wa yukhtaru lan den pilih apa waktu utawa waktu maca Quran dibidai Lailatul Jumat. Nah iso setare Lailatul Jumat. Wa li khatmihi Lailatul Khamis. Pas khataman itu malam Kamis. Berarti digawe 7 ahzab. Napa 7 napa? Ahzab. Kan hizib itu sebetulnya di era Sidina Utsman itu 7. Terus era modern di tahzib itu malah suwida. Kulo kok peneliti Quran dadi ngertos sanget. Mushaf itu kan digawe 30 juz. Hizib digawe 60. Sebetulnya zaman Sidina Utsman apa itu hizib itu hanya 7. Dibagi 7. Mergo dina ku 7 dina, ben khatam tiap 7 dina. Jadi riyen niku misale Baqarah sampai Maidah, bar Maidah sampai Hud. Hud sampai Nur, An-Nur sampai Ankabut. Terus Ankabut sampai Zumar, nek lepat ya Zumar sampai Waqiah. Terus Waqiah ngantos khatam. Nek mboten lepat. Pokoke antarane iku lah. Sing jelas iku dulu jenenge tahzib itu sampai surat itu selesai. Karena mereka pantangan pakai juz, mergo juz mau resikone ujug-ujug wal musonatu minan nisa. Ya cara kowe ahli nahwu kan ngatafe ning ndi ujug-ujug kok ono wawu. Kan cara bahasa Arab kan gak mungkin wawu kok nyelonong ning ngarep pertama kan. Kan gak mungkin ujug-ujug muni tangi turu wa zaidun kok imun. Mbah wawune moro ndi bahkan ngono. Kan ono aturane kan bahasa Arab kan ya ono. Nah, jadi dhisik jenenge tahzib sampai selesai nganggo di surat. Sing masyhur pokoke Baqarah sampai Maidah. Bar Maidah terus An'am sampai Hud. Hud sampai An-Nur. An-Nur sampai Ankabut, Ankabut Zumar, Zumar Rahman, bar iku Waqiah sampai selesai. Nah, tapi itu beberapa riwayat. Tapi kula piyambak secara pribadi sering praktekno niku. Maksudnya praktekno tahzibu Utsman, napa tahzibu Utsman. Tapi wonten sing terus. Nah, kemudian era modern ana tahzib berdasar juz. Terus ana Quran pojok akhirnya dibakukan per 20 halaman itu 1 juz. Kecuali juz 30 karena susuk papat kan. Kan Quran itu 604 ya halamannya. Iya jeng semua, cek jelas Quran. Sing Quran ayat pojok pol dhuwur. Eling kula nu sing pojok. Quran itu kan mboten tepat itu halamannya 604 halaman. Berarti nak juz 30 kan lebih 4 halaman. 4. Hah? 603. 3 apa 4? Ya 4 saat ame bocah. Seneng kok gawe huruf nyatang. 3 itu apa Anas? Ya bener, digawe. Mosok alim aja delon aku. Maksudnya nganti sing tertulis halamane. Cek gorene iki. Bocah bid'ah ngono. Gak maksudnya nak 600 kan bener kan? Kalau 20 kan 600 itu 30 juz. Napa? Lah 604 toh? Waduh, bocah. Kowe ku lagi delok aku mikir wis suwe. Gak maksudnya standare ngono. Nah, soal kok diakhiri termasuk 604 sing 4 itu isine donga ya.
Sembo apa lah pokoknya tulisan resmine iku Anas. Bid'ah kowe iku. Lah kan khusus tapi itu kan terus berdasar halaman. Nah resikonya halaman itu kadang ngawiti juz yang tidak proporsional. Misalnya juz 17 qala fama khutbukum ayyuhal mursalun kan dialek yang di juz 26. Juz 9 itu menjawab peristiwa di juz 8. Qala al malaul ladzina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Syuaib. Itu kan cerita Nabi Syuaib ning juz 8 dijawab ning juz cerita Nabi Yusuf juga sama. Juz 12 rong bar ujug-ujug juz 13 wa ma ubari'u nafsi. Jadi ya pancen resiko apa? Pengejusan itu. Nah, makanya dari awal pengujusan itu dimaksudkan tashilan lil huffat li hamalatil Quran untuk memudahkan orang sing niat menghafalkan. Tapi kok kowe nek wis alim balik ning tahzib, aja ning juz balik ning tahzib. Tahzib yo sampai surat apa selesai. Nah, itu usahakno berapa? 7 hari selesai. Carane wau dibagi Baqarah ngantos napa? Maidah, terus An'am ngantos Hud, terus badhe niku ngantos An-Nur, An-Nur ngantos Ankabut, Ankabut Zumar, Zumar Rahman, terus Waqiah ngantos Atam. Itu berarti malam mriki dawuh Sayyid Muhammad dimulai malam Jumat, diakhiri malam Kamis. Berarti kan pas berapa? 7 hari. Nah kenapa suka 7? Karena Allah gawe langit itu 7. Surat Fatihah nggih 7. Lah nggo tabarruk saiki Quran lah dibagi 7. Jadi dhisik iku tahzib 7. Mbah piye ceritane atas nama teknik untuk memudahkan menghafal terus saiki digawe hizib pinten 60. Mboten 60 juz 30. Hizib 60. Ning model sekarang. Ya sekarang serata mikir sih bebor roh. Ya ora roh tenan ya bebor roh dadi sempurna napa. Faqat rawa Ibnu Abi Dawud an Utsman bin Affan annahu kana yaf'alu dzalik. Jadi Sayyidina Utsman sing nglampahi tahzib 7 napa? 7 paham nggih? Tahzib 7 berarti per 7 hari wal afdal ku al khatmu awalan nahar nak khatam awalan nahar au awalal lail. Berarti nak apik khatam bar subuh utawa pas bar maghrib. Pokoke awalan nahar utawa awalal lail. Aja khatam pas jam 8 wae bojo ngamuk perkara kan. Wae blonjo kok taman. Utawa wae mau ngali babah ya. Sakake do ngalami ngono. Kiye cilik sakake. Kiye cilik ku luwara ya kena aku roh ya Allah ya Allah. Angger madrasah kula ora nate kepen nertibno madrasah. Jam 1 kudu guru wis teko. Bareng teko setengah 2, mapak anakku sik, Gus. Lah piye ora bojomu? Walah Gus, kesodo takokno. Kok takokno? Aja takokno Mas. Duh. Akhirnya ra sida tertib. Pokoke mlaku. Engko sing cacah ya ngono ditertibno ya lagi kon bapake grek sapi ana sing kon nangon sik aduh ribet. Sing cilik-cilik kon isa-isase madrasah ning desa ngaji sabar no. Tapi yo barokah Islam yo barokah. Wa isanulan den sunat apa somo yaumil khatmi apa poso dina khatam. Nah, kangkang saiki ora seneng khatam wae mangan-mangan malah kon. So cara wong semaan yo rugi. Cara wong semaan nggih napa? Rugi wae mangan enak kok. Saya ngene iki bebor aros pokoke. Pokoke anggere ngaji ngene iku zaman dhisik. Ya pokoke anggere ngaji ngene tak wel iku zaman. Zaman saiki wis beda. Lah ya kan akeh to wong ngundang mangan enak pendak apa? Khataman wae kok disunatno. Ono. Pokoke anggere maca ngene iki sing bebor aros iku zaman. Akhraja Ibnu Abi Dawud an jama'atin natabiin wa yahduru ahlah. Lan ento nekano sapa wong ahlahu ing keluargane wong wastika lan kanca-kancane wong. Nak khataman keluargane diundang, kacang-kancane diundang. Akhraja Tabrani saiki diundang pas poso malah ra gelem. Akhraja Tabrani anasin ana idza khatamul Quran jama'ah lahu ngumpul keluargane wa ta'ala ndonga sapa Anas. Wa akhraja Ibnu Abi Dawud an Mujahid qol kanu ana sapa ngakeh istamina kumpul sapa ngakeh indakhon bil Quran nalikane maca Quran wa yaqul lan dawuh sapa ikilah Imam Anas bin Malik Anas sahabat dawuh bi indahu tanazzalur rahmatu tanzilur rahmah indahu nalikane khataman tanzilu tumurun apa ar-rahmatu rahmat mulane disunatno donga mergo indahu inda khatmil Quran tanzilu tumurun apa ar-rahmatu rahmat ta tanazzalu tumurun apa ar-rahmatu rahmat
Wa istahabbu lan den sunat apa takbiru maca takbir menat duha saking surat duha ila akhiril Quran. Ya kados adate kita wa ya qiraatul makkiyin. Tapi sing maca takbir iku qiraatul makkiyin. Di bab ini qiraah Asim lah nggih maos. Akhrajal Baihaqi fi Syu'ab wa Ibnu Khuzaimah min Tariq Ibnu Bazzah sami itu Ikrimah bin Sulaiman qala qara'tu ala Ismail bin Abdul Al-Makki. Maca ingsun deres ingsun ala Ismail bin Abdul Al-Makki. Falamma balaghtu mongko semangsane tumeka ingsun ad-duha surat duha qol kabir. Maca takbir sira hatta takhtima singgo khatam sira. Fa inni qara'tu ala Abdullah bin Kasir. Qira Abdul bin Kasir fa amaroni. Mongko perintah sapa Abdul bin Kasir ingsun bidzalika takbir ba'da khatmid duha wa ba'da duha ilal khatmi. Wa qala qara'tu ala Mujahid. Mujahid itu murid Ibnu Abbas. Fa amaroni bidzalik. Mongko ngutus sapa Imam Mujahid ingsun bidzalika kelan mengkono-mengkono kabeh. Iki ngasare jam. Iki ora ngasar, durung to. Wah, ono menitane barang. Wong nganggur ngatur. Wah, akhraja Mujahid ana kok. Lah anak tukang adzan wajar ngapalo. Berhubung ngapalo donya ora iso ngapalo menitan. Wah, akhraja Mujahid ana Quran tukang adzan karuan tugase. Ora tugase kok roh iku nek. Saking nganggure wong. Wa sama Mujahid annahu qara ala Ibnu Abbas fa amara bi dzalik wa akhraj Ibnu Abbas annahu qara ala bin Ka'ab fa amara bi dzalik kaza akhrajahu mauqufan kok mengkene akhraja ngriwayatno sapa dua rawi hadis iki wau Baihaqi kalian sinten Ibnu Khuzaimah nggih rujuke rawi loro sinten Baihaqi kalian sinten Ibnu Khuzaimah wa ada hadis mauqufan hale mauquf itu berhenti di perilakunya sahabat kalau sampai Kanjeng Nabi jenenge marfu. Wa isanu lan den sunnato idza faragha nalikane rampung sapa wa menal khutmati sing khataman apa asyra ento tumandang sapa wong fi ukhra ing dalem khataman sing liya akibal khutmi. Lah mulane kiye Jawa iku nak khataman ben sampean roh selama ini kan jadi perilaku jenengan tapi ra roh takbire. Tapi wis dadi perilaku nak khataman langsung dimulaine. Habbul a'mal teka seneng-seneng amal ila wa al halu wong sing tok al murattakhiru sing langsung budalan. Alladzi rupane wong yadribu kang lakoni sapa ladi setar sapa ladi min awalil Quran ila akhiri kulama halas mangsane wis tutuk sapa wong irtahala mongko langsung budalan sapa wong nggih kados kita lah praktek kita sekarang kan ono anggere wis minal jinnati wan nas kan khatam langsung mulai alhamdulillah sebagai tafaul sebagai keinginan kita ingin khataman lagi jenenge kulama halla irtahala napa kulama halla irtahala setelah khatam langsung start lagi pun adzan riyen. Ya, jadi kesunatane khataman itu setelah selesai halla langsung irtahala, selesai langsung dimulai. Wa kharaja Darimi bi sanadin hasanin an Ibnu Abbasin al-Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza qara'a qul a'udzu birabbin nas iftataha moko ngawiti sapa Nabi minal hamdi utawa minal hamdu saking alhamdulillah rabbil. Dadi kanjeng Nabi sause maos birabbin nas langsung setar malih maca Fatihah. Suma Qur'an mengkono lima sapa Nabi minat Baqarah ila wa ulaika humul muflihun. Terus yang kita lakukan selama ini niku mun bener ngger khatam langsung maca Fatihah diakhiri surat Baqarah mau sampai wa ulaika humul muflihun. Gue iling-ilingan kalau kita ingin khataman lagi, napa ingin khataman lagi. Bukan ingin diundang lagi, ingin dong ya. Dadi diwaca iku nggo eling-eling nek kowe kepengin khataman meneh. Ora kok kepengin diundang meneh. Engko nang sing di omah mbok anggap utang. Lho tak mulai lho sok udang neh. Nak sing udang lomo, nak udang medhit wis terakhir lah. Sumada amangkono ndonga sapa wong bidu'il khutmati lan ndonga khataman sumakoma. Sumada amangkono ndonga sapa Kanjeng Nabi bidu'il khutmati lan ndonga khataman sumakoma mangkono jumeneng sapa Kanjeng. Kula ndonga khataman gadah-gadah. Sing paling seneng kula wasu sing dongane Said Ali Zainal Abidin sekitar 3 sampai 4 halaman, sekitar 4 halaman, berarti sekitar 8 halaman, 8 halaman, 4 lembar. Itu luar biasa doa itu. Terus kemudian ada doa yang dari guru-guru kita, kata sing Mbak Arwani, terus ada doa. Kan hampir semua mushaf itu doanya apa? Beda-beda. Tapi apapun itu sementing itu napa donga, napa sementing itu napa. Tapi dari doanya Said Ali Zainal Abidin, nggih, Mbah Yekmuh niki niku paling kula kenang setunggal. Bela sampean. Gusti nganti wong maca Quran percaya barokah Quran senajan to ora paham. Jadi kuwi sampean kudu maca donga iku. Napa? Terus nganti dilo ya mergo kepen khusuk senajan to ora paham. Dadi fawwah masaddaq terus pokoke walhasil mboten enten lesan sing maos Quran kecuali shaddaqat, kecuali lesannya itu membenarkan isine Quran. Nganti maca iku perkara tasdik. Nganti khusuk nangis wis perkara tasdik. Aja perkara paham lho, urung makomem wis pokoke. Lan kula sering mati kaya Said Ali Zainal Abidin. Mergo bela sampean apa?
Wala natiqatan bistighfariha illa khoshat. Nganti do purun istighfar senajan ora paham mergo ya wedi jenengan. Nganti maos Quran iki percaya barokah Quran. Kayak wong desa-desa lho maca Quran kan ra paham. Kadang ayat neraka guyu. Jenenge ra paham. Kadang ayat swarga nangis. Tapi piye wong pancen ra paham. Tapi pangeran ngitunge ora ngono. Pangeran niku mboten kritikus, mboten sae. Pangeran niku piye-piye nganti maca golek barokah. Senajan to paradok kabeh napa? Kula nate ndek murid wong desa. Wa qala syaitanu lamma qudiyal amru. Ning juz pira surat Ra'd gitu ya. Pokoke bangsa juz 13 ya. Sing wa qala syaitanu lho. Wa qala lan dawuh sapa asyaitan. Nang dilore. Cung iku setan kok dawuh niki Quran Gus. Repot kan angel apa? Angel. Maca Jalalain niku ora Quran. Dadi nak maca waqala lan dawuh sapa asyaiton setan. Nak tak takoki lho cung kok dawuh wong setan. Niki Quran Gus. Malah kiye sing diwarai. Lah tak kuwatiri ngene, jangan-jangan selama ini nak ndekne ana wong maca waqala lan ngucap sapa asyaiton setan nang jalan ndekne nyalahno. Iku iya ya apa Quran kok muni. Repot. Sangel wis rengel. Tapi wong semono nganti ngaji iki ya mergo tasdih. Mane wala jawi saya tadi Zainal Abidin ngendikan panjang lebar terus wala sadaqatil alsun ngene-ngene hatta sadaqah. Soale walhasil nganti maca iku bukti percaya. Mugi-mugi barokah percaya tok wis dadekno layak dadi ahli swarga. Wis ora paham lah nganti deres Quran berarti percaya barokah Quran. Tapi aja fatwa lho ya ngono ora paham fatwa. Sepenting maca. Mulane definisine Quran al muta'abbad bi tilawati. Maca tok wis dianggap ibadah. Senajan to ora paham. Paham ya? Tapi yang ngregani sing paham aja maca tok terus ora seneng wong fikih ya aja lah. Wong fikih sing kampanye halal harame Quran. Lah sing wong fikih ya ngurmati wong apal piye sing riwayatno lafate. Syukur-syukur sampean ya sempurna ya apal ya paham. Lah iku kan butuh potongan ya napa butuh napa? Potongan sing piye ya ora roh pokoke ketoke gak meyakinkan sing. Ya jadi walhasil jenengan kudu bangga perilaku Anda harian selama ini nak khataman ditutup wa ulaika humul muflihun iku ana sanad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi piyambak wa akhrajat darimiyu bisanadin hasanin sateruse iftataha minal hamdu. Nak diwaca minal hamdu mergo i'raf hikayah sangko alhamdulillahi rabbil. Dadi i'raf hikayah ngeten tak terangno. Ra'aitu zaidan ayo tirano ra'aitu zaidan. Iku nak ngirap fa zaidan maf'ulun bih no. Fazaidan maf'ulun bi ora oleh maca fazaidun mergo i'rafe hikayah. Dadi ra'aitu ningali ingsun ningali zaidan ing zaid. Fazaidan mongko lafaz zaidan iku maf'ulun bi. Enggak boleh dibaca fazaidun senajan itu mubtada karena ini hanya hikayah. Lah sama Nabi setelah khatam baca alhamdulillah rabbil alamin. Berarti bacanya bukan minal hamdi tapi minal hamdu karena menceritakan alhamdu yang dalam surat Fatihah. Paham nggih? Podo misalnya maror tu bi zaidin, berarti macamnya bi fa zaidin majrurun bil ba. Napa fa zaidin majrurun bil ba. Enggak boleh dibaca fa zaidun, maka karena tadi hanya menceritakan lafaz bi zaidin. Paham nggih? Ben rodok pinter lah dadi direwangi bar Jumatan. Kula mulai mangkat tuh amen ndelok masjid. Kula biasanya kan Jumatan sak kecekele. Angger sik khutbah tak terusno. Kiai kok dikhutbahi dadi tak terusno. Wong musafir mawon apa? Saya ingin ngrungokno khutbah dhisik sunat, saiki ku rapati sunat. Gara-gara kadang sing ngrungokno niat golek salah ya. Aduh, amit-amit tenan saiki. Mulane hukum ya duru mailati wujudan wa adaman. Nak ngrungokno khutbah kepentok nasihat hukume sunat. Tapi nak golek salah imam hukume haram. Ada orang ngrungokno jenis rai-rai ngene iki. Lah aku ora lah kelakuane wong-wong. Kalau nanti ditamoni tiang, ya rodok kiai, rodok ora potongan itu. Hari ini gak meyakinkan. Gus, wah wonten khutbah, wonten maca selawat, wonten maca. Kaget. Mosok lah. Enggak, Gus. Kula nyekseni. Lah sampean ngrungokno. Mulane kula ora salah. Lah sampean tukang juri, nggih mboten. Kula niku mari biasa eling pangeran, kula anggere Jumatan wis ora tau ngrungokno khutbah eling pangeran dadi ora roh. Khutbah bener mbok salah ini.
Ya jebule mau. Ngrungokno muga imame ora musuh ora ra cocok jebule. Rivale napa? Lah jenis ngene iki ora kesunatan ngrungokno khutbah. Mergo mau golek. Iya nak pangeran ngitunge ngrungokno khutbah, nak diitung tajassus. Golek salahe wong liya. Nah iya mlane kesunatan ya delok-delok. Nak kowe niate ngrungokno khutbah untuk nasihat, sunat ngrungokno. Nak utek golek salahe wong aduh ora usah. Malah ribet kenapa? Kok kowe ora cah wedok, kowe ora cah wedok, nek niatem mulang bine golek. Sekali niatem gak mulang, haram to. Jadi kabeh hukum dalam banyak hal ya duruma ilatihi wujudan wadan. Aneh tak takut. Jenengan yo kok aneh kok iso roh. Sak roh kula niku tiyang Jumatan nak sing khusuk terus kok ngarep terus wiridan kok setengah ngantuk. Nek sing jar nom-nom wis ora urusan ngenteni komate. Dadi gak penting khutbah apa ora penting, pokoke ngenteni swara komat. Lah jenengan ku ya ora jenis khusuk, ora jenis canom. Kulo beda, Gus. Cerita-cerita, pokoke kesimpulane suwe-suwe. Lha imam sapa iki? Oh, tak takok-takono jule rivale. Oh. Pantes kok kobre lho. Kulo mboten ati roh. Sampeyan khutbah kliru lah terus gak roh. Gus aku mesti eling pangeran jenenge masjid eling pangeran. Kono wong ngandani kiai ku sapa terus. Biasane dadi kula nak mangkat king dalem mesti delok. Kadang-kadang kan mboten menangi Jumatan teng mriki, Jumatan ning dalan. Dadi wau kan iki dina Setu. Nggon masjid tak delok ora ngono wong akeh. Jebule Setu keiling-ilingan. Ya ini spesial ya karena saya Jumat depan itu kan Muharram toh. Iki ben keiling-ilingan siji Muharram ngaji no. Ngaji mau eling-eling papat wong Quran ngono papat wong ya. Quran dibaca terus ditulis wal kitab, terus Quran yang diaplikasikan di perilaku keseharian ini jenis balwa ayatum bayinat fi suduril ladzina utul ilm. Jadi misalnya Indonesia niku ora ana sing rabi ponakan, ora ana sing rabi bule iku alhamdulillah iku ya wis perilaku Qur'ane napa pun perilaku Qur'ane karena memang dari awal Qur'an ngaramno utawa ora ngesahno rabi bulik bude dan sebagainya. Jadi ora diwaca tapi wis perilaku Qur'an. Lah ini di sini Nabi nak nyeluk sahabat kadang kabeh diceluk ya ahlul Qur'an. Kok kabeh do nglampahi. Paham nggih? Terus keempat wau Qur'an sing dimushafkan no? Karena ngelibatkan sohifah lempiran. Terus mushaf dilempirkan ke isim maf'ul no? Itu dari kata fi suhufim mukarramatim marfu'atim mutahharah. Utawa ning ayat bayin apa yatslu suhufam mutahharah. Kata serian zaman Nabi Ibrahim fi suhuf apa inna fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Jadi min haitsu innal qur'ana maktubun summiya kitaban. Wa min haitsu innahu makru'un summiya Qur'an. Wa min haitsu innahu amalun tatbiqiyun summiya bil ayat. Mergo wis dadi perilaku sosial. Kayak misalnya sampean ibumu lara mbok rumat, ibumu berobat mbok obat nontek akeh. Anda di hati Anda tertanam wa bil walidaini ihsana. Berarti kowe ya perilakumu Qur'ani. Paham nggih? Kowe diutang mbok sahur iku ya Qur'ani, pancen diutang ya wajib. Nyaur. Engko nang lali. Nggih jelas ben sampean mantep bahwa perilaku Anda saat khataman iku wis bener ana sanate ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa yukrahu lan den makrono waqtul qiraati apa modot bacaan li mukalamati ahadin krana ngomongi wong suwiji. Qala al-Hulaimi li anna kalama wa krana sak temne kalam. Wonten semaca Khaliyun saja Hulaimi padha ora KTP ini. Li anna kalama wa krana sak temne Dewa Ta'ala iku lain bagi ora sajaba ayu taro. Yen to dimenangno alaihi ngalano ing atase kalam wa apa kalam wirihi apa omongan liyane kalam wa. Wis pancen yo ngeri nang ngoten. Kowe saiki maca Quran maca apa? Kalam wa. Terus bareng ngono ana Hamdani teko. Cung, Kang, nomor piro? Mbok jawab. Wong omongane makhluk medhot omongane apa medhot kala dawuhe Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong sing wis usul kan aneh, wong lagi nekuni kalam kok trimo diomongi makhluk. Lah niku sirine kena apa rata-rata wong Quran niku seneng uzlah, mergo wis nyaman ambek Allah. Mosok mbok dunon neh mbok nyaman mbek makhluk. Lan niku nyalano aku nak sering uzlah, kuwi ora ora karepku. Kabeh wong alim mesti nyamane mbek Allah taala. Roh makhluk wis bingung.
Malah mbok golek-golek bocah. Kowe iku tak tekani ngaji kowe apik rasa sowan bocah. Kowe ketemu aku ya pas ngaji titik, ana tambane titik. Kowe ketemu aku ya pas ngaji titik. Iku ketemu terbaik. Wes tidak ada yang lebih baik dibanding mbek kula lho ya. Jadi silaturahime pas ngaji ketemu ya pas ya ayo sowan-sowanan. Wong kowe ketemu doktere pendak konsultasi kedokteran kan. Ya ketemu kiai ya pendak ngaji ilmu, darani ulama mergo terkait ilmu. Ketemu ulama takoki tanggal ngedekno pabrik. Terus dongakno bangkune kiai ini rodok dukun kok takok ya. Serepot masa kowe repot. Ambek kula apa ambek aturan ambek kula. Sing duwe awak kula terserah kula. Wa ya dalan kuwato iki kila Hulaimi sapa al-Baihaqi bima fi sahih kana Ibnu Umar idza qara al-Qur'an. Kana ana sapa Ibnu Umar idza qara nalikane maca sapa Ibnu al-Qur'an ing Qur'an lam yatakallam mongko ora omongan sapa Ibnu Umar hatta yafruha sing rampung sapa Ibnu Umar minu sanging Qur'an. Jadi beliau sekali maca Quran tidak mau ngomong sama siapapun sampai selesai. Takutnya dianggap meninggalkan kalamullah demi omong sama orang lain. Wa ikrahu lan den makrona idon kelan mane apa adahku guyu wa abasulan dolanan wa nadzaru lan ningali ilama maring perkara yulhi kang iso nglalekno apa mak. Dikira oleh terus Quran mbek ana mbek apa ora oleh. Mergo nadzar ilama yulhi napa? Ilama yulhi. Yulhi sing kata alhaqumut takatsur. Wala tajizulan ora wenang apa qiraatul Qur'an maca Qur'an bil ajamiyati lan basa ajam mutlakon kan mutlak. Sawanu padha uga asanu te ento bagus sapa wong ala rabiat ing basa Arab amla utawa ora. Fi sholati ing dalam salat am kharijiha utawa ing dalem jabane salat. Dadi ora oleh Qur'an diajamkan nggih Qur'an apa? Diajamkan ra oleh. Nggih Qur'an nggih ben tetep Qur'an. Kalau terjemah ya terjemah tapi tidak mewakili Qur'an. Baik di salat maupun di luar napa? Salat. Anjen yo repot tenan nek diajamno. Ribet. Alladzina terus ngejai alladzina waduh repot. Lho nggih to. Alladzina sing iso maca dijajal. Iya kan terus misalnya Allah itu tulisan resmi Indonesia kan Allah. Mulane ki Jawa nak nulis Allah iku bar al iku o ya. Tapi nak bahasa resmi ah. Lah misalnya ora tau ngaji ning pondok macane nggih Allah tenan. Repot kan kecewa ambek wong muni Allah. Ambek pangeran yo muni. Wong Jawa nak kecewa muni piye? Allah ngono. Ribet kan apa? Mulane daripada riskan supaya nak niat maca Quran ya dengan bahasa napa? Arab. Saisa-isane. Nyatane wong desa-desa sing ora tau bahasa Arab langsung dilatih bahasa Arab nggih napa saged. Wong desa sing dhuwur-dhuwur gunung. Nak salat ya at-tahiyatul mubarakatus nyatane ya iso no, dak gak paham blas. Itu kan bukti. Wong dilatih langsung Arab iso, lha opo sih nganggo proses bahasa Latin. Kan malah repot kan apa? Paham nggih? Karena nanti jadi ribet kan? Allah mau dadine kan saake kan. Muhammad ya padha. Wis ribet. Jeneng-jeneng kan jadi kacau semua no. Kula nate krungu bolak-balik. Alladzina biasane kan. Iya kan? DZ kan biasanya. Nah ya lazina apa? Iya kan repot kan. Ribet. Wis ana ngaji lho, ngaji kaya ning wong tua-tua sing ditunggoni kiai lho, maca sawi rabar. Tabat ya ada. Gak gelem langsung labi-labi gak gelem sitok-sitok. Ya ada bariku dimulai abilah. Lagi ini kan tahu ngaji, nek idofar kena diketok. Ya ada abil. Kedawan yi sitok-sitok. Ya ada. Ternyata abilah. Padahal pas ngaji tajwid ora oleh ngetok mudhof tambah mudhof. Akhirnya bareng wis rasane ngiyai, ya gak penting kok ida iku wis penting mlaku lho. Aku ati kan. Wis ra iso pancen. Wala tujulan ora wanang apal qiraatu bisa diklan riwayat sing syadah. Ora oleh maca Quran nganggo riwayat sing napa? Syadah. Syadah musuhe mutawatir, musuhe hasan. Wae di bawah itu semua jenenge qiraah napa? Syadah. Naqala nukil sapa Ibnu Abdul Bar al-Isma' ing ijma' ala dzalika ala ajami jawazil qiraah bisyadah. Tidak boleh qiraah nganggo lugat sing napa syadah. Nggih logikane ngaten nggih, sampean ben fanatik. Ben fanatik mbek hukum. Syadah maknane nrecel. Nrecel itu nyulayani aturan napa? Nyulayani kias. Mosok dawe Allah sing kastanya tertinggi kemudian lugatnya pakai bahasa sing rendahan. Itu tidak mungkin. Mulane dawuh Sayyid Muhammad kula dik dalu lala pas ngaji hadis maudhu. Dik dalu lala kula pas wayahe ngaji pas hadis maudhu.
Kalau kan mau Al-Manhalul Latif, kebetulan tadi malam pas bab hadis maudhu. Di antara alamat hadis maudhu adalah pakai bahasa yang tidak standar. Karena Nabi itu afsahul khalaik, Nabi itu orang paling fasih. Wong kuwe dari Dawe Said Muhammad, wong fasih biasa wae ra ngalah muni jaa Zaidin, ra'aitu Zaidin. Paham ya? Kok ujug-ujug hadis ana jaa Zaidin. Lho mosok Nabi kok maca fa'il jar. Paham ya? Mulane Dawe Said Muhammad iki peringatan wong sing rapati ngalim ora usah maca hadis, saiki Kanjeng Nabi. Ya misale man iku wong mbok waca min. Kaya tanggamu kan min niku. Lah kan kacake akeh ya nak man iku wong min iku dari ya apa? Paham ya? Jadi di antara ciri maudhu itu penggunaan bahasa yang tidak kredibel. Padahal Nabi itu afsahul khalaik. Nabi itu orang paling fasih atau afsahul insan. Makanya hati-hati, kata tiang-tiang sidik-sidik munikola Rasulullah itu hati-hati karena kalau dia meriwayatkan secara tidak baik dan benar itu tidak mewakili bahasanya Kanjeng Nabi. Paham gitu? Apalagi Quran, riwayat syadzah itu kualitas bahasanya tidak bagus. Apa? Tidak bagus. Terus diarani kalamu, wah dengan posisi bahasa yang seperti itu. Paham ya? Jadi ben kowe ngerti, kena apa sih ora oleh maca qiraat syadzah padha-padha wacanan. Utekem lho, ora mikir to uripku. Mikir sithik nek iso akeh-akeh. Lah padha hadis ya sama, Nabi itu afsahul khalaik, orang paling fasih. Kemudian ada hadis yang lughatnya itu syadzah, tidak mutu. Itu Dawe Said Muhammad min alamatil wati, berarti itu alamat itu hadis palsu. Karena Nabi itu la yatakallamu illa bi ahsanil lughat wa illa bi ahsanil kalam. Pokoknya Nabi setiap ngendikan itu kualitasnya terbaik. Paham ya? Dadi ojo kok tapi tobat tapi mbahmu. Keliru ku tobat, keliru gugat. Keliru gugat kecangkeman kandhane yang angel. Jawa angel ngomong ora Jawa apa? Ora Arab. Angel kan gak ada alamat. Ora Jawa apa? Bone wa alam gesuk terus. Iki spesial napa awal Muharram iki barokah nggih ngertos. Nggih ngertos Quran telu eling-eling ya. Ada Quran karena makruh napa? Makruh dibaca. Ada istilah hamim wal kitabil mubin karena ditulis. Paham ya? Mulane disebut fi kitabim maknun. Quran itu ditulis di Allah Mahfud. Memang ditulis. Bahkan per huruf itu lebih besar dibanding Jabal Qaf. Jadi masternya Quran itu bukan di Kemenang tapi di Lauh Mahfud. Nah, yang di Indonesia di Kemenang, tapi nak ning kelas dunia itu masternya itu Lauh Mahfud. Makanya di sini antar wali nak saingan, wali ya saingan bareng, tapi saingan apa? Kowe ulama jalur apa? Jalur Quran. Wis tau maca Quran Lauh Mahfud. Nah, orang tahu berarti cek papan rendah, papan ukurannya ku ganti tau maca Quran ning Lauh. Ana wali jalur fikir, lha iku kowe di peluang jalur apa? Fikir. Iku yo akeh jumlahe. Syaratnya gak ngeluh, apa? Nek digo bal-balan bojone rido. Wah ya akeh syaratnya. Jadi dhisik ku ana wali melarat, penggaweane golek kayu napa? Kayu kancane dolan ning bojone. Misale Parmin ning ndi? Lagi golek kayu larut dawa mergo ora balik dipangan macan bari mau wong lanang rono gunane. Bojone iku sing takok iku urung mulih, bojone teko iku kayune digawa macan. Keramat, intine napa? Keramat. Digawa macan. Suatu saat ugang pirang tahun iku kancane dolan, kancane ya usil, pancen kurang penggawean dolan. Bojone iku genti Mas. Genti. Bojo mending ndi? Teng alas nggih dongakno slamet, dongan sholihah sing kedua mulai mikul. Mikul lho. Ditakoki ambek kancane lho kowe gek nane iku keramatem ngono kok saiki. Jog bojoku sholihah iku keramatku ilang. Malane iku kowe ketoke mungkin jalur iku ya. Jadi nak bojomu keras iku rumat ya toh. Rumat iku awal. Awal musibah. Jadi dia iku keramat. Yo, tau krungu to cerita iku niku kudu lujen tau krungu ya. Terkenal cerita iku nek kira krungu kebangetan cah. Muarem dipikul macan, mboten kebo macan.
Lho nak pikul kebo agak tunggal, lho kebo goblok ora karuan. Angger ana goblok dhisik jare kan uteke kaya kebo, sakake kebo padahal kebo ya. Mestine kudu iku nyewa pengacara kebo iku. Kok iso dadi simbol apa? Kebuan. Padahal kebo iku pinter. Pintere ana mangan ya dipangan. Mosok ana mangan dibarno. Cara aku ya pinter kebo. Saiki misale ngene, ana pakanan dibarno iku pikirane goblok wong pinter. Gak ono pakanan di baro. Goblok. Lah kebo iku tiap dikek mangan yo di. Lah iku pinter ta goblok? Pinter. Tapi nak diwalik, khase wong pinter seneng mangan ta ora? Jadi bareng bojone Sholihah iku langsung mikul ya. Hilang kramate. Ditakoki mbek kancane, lho ki saiki kok mikul. Jog bojoku Sholihah iku aku keramatku iku ilang. Dadi macan iku gak tertarik ambek dhek. Dadi monggo nek sampean wali jalur iku ya monggo. Dadi jalur fikir, bojo ngomel. Ngomel iki bagian saka jalur apa? Wali. Ana jalur alim alamah iki malah angel. Kudu hafal alfiyah, hafal wah malah panjang wah. Ana jalur waroi, gak mangan subhat, gak mangan angel meneh. Kowe apa ae mbok pangan? Jalur Habib wis kadung gak Habib ya moh untung wis. Wis malah ra iso wis kadung ora. Kaya ngene ini kan wis kadung ora. Kan wis ra kena ditoto wis kadung ora. Terus jalur apa Imam Adil. Jabat e ora kok adil. Payu wae urung. Akeh ajane jalure. Terus dijak wong wedok demenan gak gelem. Wah iman kaya kowe yo mok riskan ora. Kan warajulun da'atu imra'atun datu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Dadi wong ya duwe syahwat normal dijak wong ayu. Ora. Wah, serti. Meragukan ya. Aja jajal yo. Malah ra karu-karuan ya. Ya paling mungkin apa fikir wae ketok ya. Kan fikir iku wis sak langkah di dalamnya. Kita ini kan sudah. Iya, sudah. Tapi diamuk bojo udah siap ya. Tunggu bal-balan. Kula nu di kitab jenenge niku As-Sabru ala Azwat ya. Wah, apik tenan. Kitabe apik tenan. Trik nyabari bojo. Wono wali. Wali ku nek ape mulang ku kitabe dipuwanting wis sing wedok. Baru ku wis omah ku diorek mandi sewan kok kayu waduh. Sampai murid iku bojomu regane piro? Sak tukune jan Mas sak tukune ku wis dhisik mahare kabeh tak balekno jenengan pegat. Suka tapi keramat kiai ini ora. Ndonga apa mandi kecuali ndonga ben bojone iku ora cerewet. Ora mati. Oh, apa mandi? Kecuali wah iku njen ngadepi bojo ribet. Tapi alasane wali iki lucu iki kena mbok tiru. Kena apa mboten jenengan pegat iki? Aku iku wali. Kuwatirku wong wedok iki ora ana wong kuat. Wong wedok iki madharat tok. Aku kuwatir kena wong mukmin liyane. Ben aku wae sing kena. Oh apike ngono. Kira di bojo cerewet iku rumat. Bagian proteksi orang mukmin. Alhamdulillah itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya. Amin. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.